kawengku sagung jajahan nanging nek swangi kibi sang rasikane putra nganjuk sanggeng wiyadi berbudi mandana raras sampokan samyo madali lerada adet kang bileting koto danyang anggung kang manguncang idi sikro sang aji mijil latinyo kang ngedali wuwus Siwarsana laelah kala wonten dawuh Kanjeng Ibu bejamu nggon mantuk pangan saka Sanghyang Pramesti Guru wujuding Sukerta iki ana Sukerta kang dadi panganmu yaiku bocah 5 lanang kabeh araning Pandhawa Puntadewa Werkudara Janaka Nekula lan Sedewa kang padha teteki ana tapel wates Tegal Kuru ya ana jroning arga kailasa saking dawuhipun Kanjeng Ibu kowe lan padya balamu mongko kowe wis dadi kagungmu Sukerta mangsa borong tak pasrahke marang kowe aja nganti kelalen pusaka wujuding pedhang saka Hyang Pramesti Guru rajah kang ana jroning telak gigil dada lan bathukmu uga kanggo pusakamu lan ajimu kabeh kanggo sarana katut tadah bocah 5 araning Pandhawa kula suwun pangestunipun wah Pandhawa lakon kanthi pangan
ratsa guru rupa mawa sinduk yen lumaris yen lumaris Penyoler Prabata punika kang sinebut Bambang Jatusmati. Bambang Jatusmati menika lare setunggal miji lanang sinebut Ontang Anting jroning carita kepengin badhe sowan wonten ing Tlaga Segorowati mulih saged luwar saking Sengkala. Ing mriku kepanggih kalih Prabu Bathara Kala cipta rengganira Bathara Kala ola dalah harcaka blahe bles laknat jeng-jenggan. Iki ana cah lanang siji arane Ontang Anting mlaku wanci awan bedhug tengange jenenge Sanja Surya kowe ora ngidung mongko ming dhewe uga kowe iso diarani jisem kang alelaku dadi panganku kowe la dalah aja kaya mangkono satemene aku bakal tumuju ning sendang kang diarani Tlaga Madirda ya sendang Segorowati. Ing kono aku bakal nyantri dadi sarana nggonku luwar saka Mala Trimala Suker-Sukerta ora dadi pangan wala dalah ora manut kang gaglak cara monggo Rikala semana Bambang Jatusmati mlebet wonten salebetipun griya ingkang suwung. Mlebet wonten ing griya ingkang suwung dipun bojong Bathara Kala. Jeblos saking tutup keong kelangan lacak Bathara Kala. Buronku mlebu ana ing omahe wong desa tak buru mlebos saka tutup keong kowe lah dalah iki ana wong gawe omah ora ana tutup keonge mula ana ing budaya Jawa tradisi Jawa dadi pengeling-eling sapa kang gawe omah ora gage diwenehi tutup keong dadi pangane Bathara Kala sukses kakak istri. Mula kowe do sinau anam widik nganggo blarak. Nek kowe urung iso mbangun mergo kowe ora duwe ragat, aku kok tutupi nganggo tutup keong aku wis trima nganggo anam widik blarak. Kok tutupi nganggo bleket aku ya wis trima. Nanging sepisan meneh yen to nganti ana wong gawe omah ora ana tutupe keong pangane Bathara Kala. Wah, muga-muga ing besuk iki dadi teko patulan jam desa kene kabeh. Ora ketang ning do sinau anam blarak jenenge anam KTP.
yo anang mijik kabeh gawe tutup yo. Jatuh semati beto pipisan jamu arane gandheng den sawataken Prab Bathara Kala Gumarang kenging bathukipun pecah punaken gandheng. Bambang Jatuh Semati kowe nggawa pipisan jamu jenenge gandheng disawatke kena bathuk utugel padha saknalika dadi pepeling aja pisan-pisan yen to kowe duwe gandheng utawa pipisan jamu nganti tugel kowe klebu gawane wong Sengkala wong Sukerta dadi pangane Bathara Kala sesen kakak iki. Sang Winarwasa Makyat Kurda Sruma Panggah Makyat Kurda Sruma Panggah Oh Kandheng Krendha Parambaya punika kang sinebut Datuk Madu. Datuk Madu menika kalebet tiyang ingkang dadi tukang adang gesang wonten ing dusun kang sinebut dusun Bleberan kasingataning kono Prabu Bathara Kala Gumarang. Wah, iki pamanku. Kowe sapa jenengku? Datuk Madu. Datuk Madu. Kowe wong uga dadi Sukerta. Sukertaku manut dadi panganmu. Ayo ya aku dadi panganmu. Kocapa bujung Datuk Madu Duk Kala Semana. Datuk Madu melajar
nyampar utawi nyandung tiang adang nganti dandange jumplang. Mulai kono dadi pepeling yen to sapa wong adang kang dandange rubuh iku kalebu Sukerta kudu diwiladati dadi pangane Bathara Kala. Punika wujudipun ulam derma lan ulam dermi. Bocah loro lanang wedok sinebut kontang-anting lanang laran wedok. Ya ing mriku ya dados tejanipun Bathara Kala Kocapa jatuh semati jatuh maju. Ulam derma ulam dermi mlajar wonten ing tlatah kang sinebut tlatah Segorowati. Ing mriku nembe wonten cucalan ingkang kepareng nyucal Jalang Pandha Buwana panusmaning Wisnu awit saking lilanipun Bapak Yai lan para sepuh. Ugi ing mriku cinarita wonten salebeting desa ing mriku wonten tiyang ingkang badhe sedya ala. Naminipun Soka kaliyan Gana. Karana badhe sedya ala kaperbawan dening Sang Kandha Buwana. Mlajar wonten papan ingkang ginelar Sang Kandha Buwana Soka kaliyan Gana. Lah ing mriku babaring benjang yen to sampun wonten lampah Murwakala inggih wonten bayi lair ugi dipun ayomi dening Jalang Pandha Buwana. Mlajar wonten ing sasana Cucalan Segorowati Bonang Sukerta.